Alhamdulillah. Ora cidul tiba aku. Bisa ngenciki pathok. Wo. Tak kira nek pathok bol. Cirake Paman Durna. Karo Paman Cengkuni. Terselah. Luweh. Aduh. Aduh. Ya. Kenging napa Kang Durna? Mboten ngerti kok mak kluthak ngono. Teng sirah. Kula nggih padha. Ketake niku lek linggo niku ora nang ngisor wit kambil lho. Nggih. Kaya ketiban kambil tuwa mak bluk-bluk. Sajake. Kok kedune ngecap sikil. Napa nggih? Nggih. Berarti uang. Sajake ngoten. Jepinten kelepatan kula nyuwun pangapunten nggih Penemban. Loh, ngapa Darmagati? Kula nibali sampean. Paman Cengkuni nyuwun pangapunten. Ya ora apa-apa. Wah, gayang tenan jebul cencaki ora ijen. Lho. Sencaki ora dhewe, mboten. Sapa sing belani Sencaki? Antaséna Gatotkaca Antaja. Lho. Selagine bapakne wae belani karo aku kok anak-anak. Werkudara kok kanthi belani karo Sencaki iki. Nalare bocah-bocah kuwi piye? Mboten ngertos, ning asli kula mboten gawe-gawe. Joltayu mungsuh Sencaki Balakaca Tama maju sing maju Antaséna kula modal kowe. Sing tolokke modal Catama. Wong kok gleleng lho. Ketemu Antaséna yo laine mak plepet langsung pucet. Ning gandeng wis sadualep lho ngantem diwanek-wanekke jeblet-jeblet. Kalau Antaséna dunekke sing tenanan. Saut tangane wantil cirahe bles. Tendang diel kontal. Delok suwasana man. Oh. Tak tonton pabaratan sepi. Antaséna wis mundul, Sencaki mundul. Kula maju gleleng. Heeh. Kula ngetke dhuwul. Sapa? Gatotkaca. Jeblet. Jebret nimblis bathuk kula. Kula klikal.